Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah sadranan masyarakat Gaban, Desa Mbangak, Banyudono ingkang kula hormati, semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi enjang menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman Islam, pinaringan kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng makempal wonten ing makamin ndi mriko, saged makempal wonten mriki kanthi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Sholawat salam mugi tercurah dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas, kula nggih nyuwun air putih hangat nggih. Ampun aku angetan masuk mubalik guru kayak aku. Biasanya air putih hangat, wedang jahe, jeruk. Lawan mimi ini pun besaran ping 3 lho Ibu. Mengenai mimi meneh, wah kula nggih guru jani jinten wingking monggo. Nggih Bapak Ibu nderek tepang. Pun pirsa kula. Nggih, nderek tepang nggih Bapak Ibu. Isi munggur kecemplung kali. Ayo bareng tok ya. Kula wangsuli, isi munggur kecemplung kali. Rupane ireng, rasane pahit. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngajine bareng karo Mas Wahid. Nggih, perkenalkan nami kula Wahid, menawi enten pengging dukuh kula diwastani Mas Wahid Mak Klutik. Niku. Nggih Bapak Ibu, alhamdulillah kula tingali enjang menika ketingal seger-seger, semeringah, mboten enten ingkang susah. Harapan kula mugi-mugi kula panjenengan ingkang kersa rawuh wonten ing kesempatan enjang menika estu dening Gusti Allah dipun catet sebagai amal ibadah nggih Pak Bu nggih. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khotimah
Sholawat badar. Sholatullah ala toha sholatullah ala yasin nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, mugi gesang kula panjenengan pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg-jejeg anggenipun nglampahi ngibadah. Nandur rambutan ning pinggir kali, muga-muga warga Nggaban digampangke anggone golek rezeki. Nandur rambutan ning pinggir sumur, muga-muga warga Nggaban diparingi panjang umur, urip makmur. Nandur rambutan no pinggir alas, muga-muga warga Nggaban utange do lunas. Wah kok amine buke tenanan ya. Sajake utange kathah to, Bu. Lah kok padha kula. Nggih, alhamdulillah Bapak Ibu, kita nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah, mugi-mugi pepanggihan kula panjenengan wonten ing enjang menika estu dipun catet dados amal jariyah. Kalau wau panjenengan sampun sareng-sareng kentun doa nggih Pak Bu nggih dhateng para arwah leluhur sadranan nguri-uri budaya Jawi. Lho enten tumpenge, enten apeme, enten kolake nggih. Lah pun ditumpenge. Oh, pun dibagi. Alhamdulillah. Semuanya itu Bapak Ibu estu sebenarnya leres nguri-uri budaya Jawa. Mula ngendikane guru ngaji kula ana Arab digarap, ana Jawa digawa. Mula teng pundi-pundi nak kula panjenengan ngaku wong Jawa, jangan sampai ninggalke budaya Jawa, aja lali Jawane. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah enjang kala wau panjenengan sampun sareng-sareng ndedonga kentun doa dhateng para arwah leluhur. Nggih to? Maos tahlil, kentun doa. Ganjaranipun dipun kentenaken dhateng para arwah leluhur kula panjenengan. Wong urip ana ngalam donya menika ora gur ganjarane dipek dhewe. Ning ya melu dikirimke, didongake, disuwunke pangapura dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kentun doa sampun. Lajeng malih panjenengan sareng-sareng maos sholawat dipun hibur saking grup Hadroh kok ngendi Mas? SMK 1 Sawit. Alhamdulillah cah nom-nome bagus-bagus, mbake ayu-ayu, melenok-melenok. Nah, alhamdulillah sak sampunipun menika panjenengan lajeng dipun paringi daharan unjukan. Masya Allah komplit, enten roti, enten pisang, enten apem, enten nopo nika jenenge corobikan, maneka warna Bapak Ibu. Sedanten kala wau menawi panjenengan penggalih estu apa yang tertera dalam gambar tumpeng menika janjanipun beto filosofi, beto makna sing sak awake dhewe ora paham karepe. Nggih napa nggih? Nak ditekoki, "Mbah, apa le? Kon dadak nganggo tumpeng baru kok?" "Mbah, mbahmu mbiyen ya ngono. Aku ya gur melu-melu kok." Nggih to? Sebenarnya menawi panjenengan kerja dipenggalih diji
Apa yang ditinggal ke para pinisepuh menika mangku teges membentuk makna tersembunyi tersirat saking tradisi kala wau. Contoh panjenengan damel tumpeng ambengan niku damel tumpeng ya Pak nggih. Damel tumpeng niku ana sega putih rasane gurih diarani sekul wudhu nggih ta Bu. Ana tumpeng dibentuk kerucut. Tumpeng niku jarwa dosoke ayo metu dalan sing lempeng. Tegese ayo padha nglakoni nindakake perintah agama Islam. Niku simbole napa? Tumpeng metu dalan sing lempeng. Napa? Wah, ini kira jenengan. Nek tekan ngomah nggarap ibuke, ayo Bu, tumpeng. Metune kudu kenceng tur mempeng. Niku. Enten tumpeng, enten sego golong biasane. Nggih to? Enten sego golong sok cacahe 6, cacahe 9, cacahe 5, macem-macem karek kebutuhane. Sego golong niku nimbulake rukun nak gangsal rukun Islam, nak 6 rukun iman, nak 9 wali songo. Niku nggih simbol Islam ana ing tanah Jawa iki salah satune disebarke dening para wali songo. Mula disimbolke sego golong cacahe 9. Terus enten apem. Bapak-bapak apem ibu empuk napa atos? Bapak-bapak seneng apem empuk napa atos? Empuk. Apem sanging tembung afun. Njaluk sepuro. Mula kula panjenengan enten tradisi daharan apem niku maknane supados kula panjenengan ketika sampun dahar apem ndang gage-gage eling nyebut datang Gusti Allah kapurih nyuwun pangapura. Terus enten gedang. Ibu-ibu, bapak gedangnya dawa napa cendhet? Jenengan remen gedang dawa napa sing cendhet? Pak, gedangnya jenengan pengennya sing dawa-dawa. Lah gedang niku dawuhe guru kula, aja gedang. Sebab gedang kuwi gur digeget sakwise madang. Lah terus napa to Mbah? Gedang kuwi disebut pisang. Ayo awake dhewe urip ana ngalam donya ndepi pisau marang sing gawe gesang. Napa Bu? Pisang napa gedang? Halo. Pisang. Ndepi pisau marang sing gawe gesang. Sinten niku? Allah Subhanahu wa ta'ala. Enten gedang, enten pisang, enten apa malih? Sekul wudhu, sego wudhu, sekul wudhu. Kula panjenengan nalikanipun badhe ndonga, badhe sembah marang Sang Hyang. Mula wong kuna ngarani wis sembahyang. Arek ngomong salat ngono urung ana mbiyen entene wis sembah marang Sang Hyang Widi. Nggih menika Gusti Allah. Mula wudu kula panjenengan nalikanipun badhe salat kapurih kan sesuci. Nggih to? Sesuci kan wudu. Mula wudu diwujudke sekul wudu karepe kon suci sik nak arep ndonga kon suci. Mula sego ambeng ditumpengi dikeke maneka warna hasil bumi, dipimpin Pak Mudin, didongani donga kondangan dari kata kundaa dadi donga kondangan didongani. Mula syaratnya donga atine kudu resik. Mula dikumpuliti enten iwak ingkung. Enten iwak ingkung mboten Pak? Enten. Pun dikukut, wis dipontel-pontel. Lah iwak ingkung, mula iwak ingkung menika nalika kula panjenengan ndonga atine jeroane kudu resik. Mula iwak ingkung jeroane dibucal, nggih to.
rasa drengki srei drahwen sombong jahil metakil adigang adigung adiguna digua atine kudu kosong nyawiji dateng Gusti mula diarani iwak ingkung ayo padha manekung. Mula jaman biyen nak ngingkung iwak pitik niku suwiwine disedakepke ditaleni ndase pitik didingklukke. Le wonten niku. Wah dibel kula ben lali ora tak pateni kok. Kang Gagas. Tekan ngendi iki mau ate dadi lali lho. Iwak ingkung. Do padha manekung. Ayo padha manekung dateng ngarsa dalem Gusti Allah. Mula iwak ingkung disedakepke didingklukke jeroane dikosongke. Mula kula panjenengan nalikanipun ndonga supados atine ingkang khusyuk. Ingkang napa Bu? Khusyuk. Jenengan sembahyang tau khusyuk mboten? Nate khusyuk Pak? Apa meneh mengko tarawih to Bu, sekedap mangalih tarawih. Apa ya? Ayo tarawih dhewe. Apa imame? Mas Wahid, alah kesuwen kae. Wah dadi imam jan salate dawa-dawa. Ora ngerti bar mulih kok sawah geger kurung mari. Lah arep salat wae niku lho mun ngrenengi imame. Allahu Akbar. Lah ditenono kanggo Abar wal Fatihah lah terus sabikis mangke aku. Allahu waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabladala rak ya tenan to. Enten ibu-ibu nalika jenengan salat ngrenengi imame? Mboten. Alhamdulillah mboten beda. Alhamdulillah. Lah niku berarti kula panjenengan salate pun mboten khusyuk sebab arep salat wis ngrasani imam. Kinten-kinten warga mriki sing gaene tukang rasan-rasan niku ibu-ibu napa bapak-bapak? Loh, ibu-ibu. Sing tukang rasane ibu-ibu napa bapak-bapak? Oh, berarti mungkin kula mriko ketularan mriki. Oh, alah nang endi dadi rasani. Nggih. Lah niku kula panjenengan nalikanipun ndonga kapurih atine sing khusyuk. Mula dilantarane kapurih kan wudu. Nak ndelala kok hadas besar ageng ken mandi jinabat adus gede. Sebab niku syarat ilmu fikih kudu suci jasate riyin. Disimbulke panjenengan nalika ndonga nganggem sega tumpeng ulam lembaran sekul wudu niku wau. Didongani nyuwun dateng Gusti Allah. Le ngoten niku. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah enjang menika kula panjenengan sampun sareng-sareng nindakaken kegiatan sadranan. Kegiatan apa Bu? Sadranan. Sadranan niku saking basa Sanskerta sroda artine nyuwun pangapura. Acara ritual orang kuno riyin meminta ampun mendoakan dateng para arwah leluhur rumiyin. Akhirnya setelah berasimilasi kali kebudayaan Islam Jawa ingkang dibeto Wali Songo dibeto dilajengke para alim ulama ngantos sepriki menjadi tradisi akulturasi budaya. Kegiatane ndongake nyuwunaken pangapunten dateng para arwah leluhur. Tata cara acarane pun nderek ingkang sampun lumampah wonten ing tradisinipun tiyang Jawi. Niku elingono kula syair kemle. Do elingo iki zamane wis tuwa
tuntunan agama dadi anggep kuno, lakonono ajarane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ino. Selawat Allahumma ajarane wali songo werna-werna, zikir tahlil kirim donga lakonono, ziarah kubur aja nganti dilalekno. Apa meleh? Maca sholawat aja nganti ditinggalno. Allahumma kula panjenengan alhamdulillah sampun sareng-sareng nindakaken warisanipun para leluhur kula panjenengan, diantaranya peninggalanipun para wali songo. Nggih Pak Bu nggih, enten kesadranan, ziarah kubur, resik, besik-besik, infak sedekah lho. Ternyata sedanten niki wau menawi panjenengan oncai setunggal boko setunggal enten tuntunane jan-janipun. Sedekah enten tuntunane, nggih to. Maos sholawat enten tuntunane, ziarah kubur wonten tuntunane, panjenengan ngelempak sareng-sareng zikir enten tuntunane. Komplit, jan-janipun komplit. Karena mboten nate dipunji, terkadang kula panjenengan kirang paham. Bapak Ibu hadirin jamaah sadranan rahimakumullah, ing mriki kula badhe maparaken kula pendet saking kitab Nasaihul Ibad karanganipun Imam Nawawi Al-Bantani. Suatu hari malaikat Jibril menika paring nasihat dumateng Kanjeng Nabi. Napa nasihatipun? Ada 3 perkara Bapak Ibu. Nomor setunggal, ya Muhammad isma syi'ta fa innaka mayyitun. Hei Muhammad, kowe uripo sak gelemu, hiduplah sesukamu, tapi ingatlah fa innaka mayyitun, ingatlah kamu besok akan mengalami kematian. Mengalami apa Bu? Kematian. Kula nak mboten nggih kacamata blawur. Ah ngene ketok mriko. Kula panjenengan alhamdulillah sak menika purun ndongaaken dhateng para keluarga ahli waris kula panjenengan, leluhur kula panjenengan, sebab wong urip ana ngalam donya niku gur gentenan gentosan. Nggih napa nggih? Panjenengan saat ini hidup wonten nggabat
mergo panjenengan menggantikan orang-orang zaman dulu yang pernah nate hidup sugeng wonten gabahan mriki. Nggih napa nggih? Mula tiyang zaman riyin kula panjenengan sebut leluhur. Kula panjenengan besok ketika sampun kapundhut wangsul dening Gusti Allah ugi dipun katakan leluhur ingkang nerusaken anak turun kula panjenengan. Mula alhamdulillah kula panjenengan kersa ndongaaken datang para arwah leluhur. Hiduplah kamu sesukamu Muhammad, tapi ingatlah suatu saat nanti kamu akan mati. Kinten-kinten Bapak Ibu rencangin jenengan enten boten ingkang sampun sedo, enten toh, atau bahkan keluarga kita sendiri. Nggih napa nggih? Keluarga kita sendiri dari keluarga utuh itu setunggal boko, setunggal kapundhut wangsul dening Gusti Allah. Sebab wonten Quran dipun dawuhaken kullu nafsin dha'iqatul maut, saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa mesti bakale mati. Jenenge kematian kuwi ora urut. Napa Bu? Boten urut. Ning nak kelahiran urut, ning nak kematian boten kedah urut. Kelahiran kakange karo adine ingkang lair dhisik pundi? Kakange. Mbak Yune kali adine ingkang lair dhisik pundi? Mbak Yune. Niku nak kelahiran. Ning nak kematian boten kedah urut. Anake karo wong tuane terkadang ingkang meninggal dhisik putrane. Nggih napa nggih? Contohnya keluarga kula dhewe. Kula riyen 4 sekawan, ayah, ibu, dan 2 orang adik. Kula kali adik kula. Kula kelas 4 SD min pengging. Kula gadah adik sebelum lahir adik kula. Umur 7 hari lahir terus meninggal dunia. Wong biyen ngarani prematur. Mergane bobote cilik. Lah niku putra kali tiyang sepuh sing ninggal sik putrane. Adik kula meninggal dunia. Lajeng kula menginjak SMP kelas setunggal SMP Jetak, SMP 2 Banyudono, kula gadah adik lagi. Lah niku digambarke anak karo wong tua terkadang sing sedo dhisik putrane. Bar niku 2016, 10 tahun yang lalu, 8 tahun yang lalu bapak kula sedo. 6 tahun kemudian ibu kula 2022 kemarin meninggal dunia. Kula pun lolo to Bu, yatim piatu. Terus kula omah-omah dereng dangu setahun yang lalu garwa kula sedo. Lho dadi kula niki sakniki duren duda. Alhamdulillah. Lah niku ternyata kematian niku mboten kedah urut. Januari akhir wingi pun genep setahun. Januari akhir. Ya kula dongani yo kan. Padha dongake Robbik Firli, Allahumma firlaha warhamha dan seterusnya. Lah itu nedahaken hiduplah kamu semaumu, tapi ingatlah kamu pasti akan mati. Mula kula panjenengan mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa. Nggih ta? Tiyang niki nampun sedo wis ra iso bali. Senajan ditangisi ngantek luwih sak ringkot, tetep mboten saged wangsul. Namung kenangan mawon. Sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Pun kontene kula.
Ya lah bune, ayo iki anak loro do mondok kabeh, awake dhewe sak kloron ning omah, ayo pendak akad pagi sadurunge aku ngisi pengajian, ayo dan subuh awake dhewe jalan-jalan sik. Riyen setahun yang lalu. Yang sawah jalan-jalan selfie-an. Bar niku luwe to Bu, mampir warung jajan bareng. Masya Allah, romantis. Rokok makan gratis. Seger nih kok. Tapi itu sakniki pun kari tinggal kenangan. Le, pramila kula panjenengan jumbuh kalih dawuhipun Al-Qur'an wonten surah Yasin ayat 11 jangan buka. Kula panjenengan hidup gesang wonten ngalam donya harus bisa menjadi orang yang berprestasi dan bisa meninggalkan prasasti, kenangan-kenangan yang indah kagem keluarga kula panjenengan piyambak-piyambak. Setunggal harus menjadi orang yang berprestasi, dadi wong apik, dadi wong sae. Dados napa? Tiyang sae. Nomor kalih, kersa meninggalkan prasasti, kenangan-kenangan yang indah kangge anak turun kula panjenengan. Mungkin panjenengan saged damel langgar musala, bapak-bapak ibu-ibu nderek yasin tahlil enten mriki lho iki lho Le. Saiki jamaah yasin tambah akeh. Nggih to, Mbah? Nah niki mbiyen sing cikal bakale sinten to, Mbah? Ya ki mbahmu mbiyen, mbahmu kakung mbiyen sing rintis iki. Antek seprene alhamdulillah iki awet. Lah ini berarti dia meninggalkan kenangan-kenangan yang baik. Itulah yang akan menjadi amal jariah kula panjenengan. Wonten nggih Pak Bu nggih. Nomor setunggal niku, hiduplah kamu sesukamu tapi ingatlah kamu besok akan mati. Nomor kali, wa ahbib man syi'ta fa innaka mufarikuhu. Muhammad, tresnanono, cintailah apa saja yang kamu cintai, tapi ingatlah suatu saat nanti kamu akan berpisah. Akan apa Bu? Pisah. Kula jenengan tresno kalih bojo, kalih putra, garwa, pangkat, derajat, bondo bandu, oleh tresnanono. Tapi ingatlah semuanya itu akan berpisah, akan meninggalkan kita atau kita sendiri yang meninggalkan mereka. Ya napa nggih? Mula tiang Jawi nggadahi filosofi bondo titipan, nyawa gaduhan, pangkat derajat sampiran. Paham mboten niku? Oke Mbak-mbak. Pertes to Mbah, riyen kan tiang Jawi ngendikaken bondo titipan, nyawa gaduhan, pangkat derajat sampiran. Bondo titipan, alhamdulillah kula panjenengan nalikane lair cerprot saking go garbanipun sang ibu mboten beto gelang kalung to Bu? Oh, cincin gelang kalungnya, ayo gelangnya ditokke. Lah, sakniki alhamdulillah gadah gelang kalung giwang mas suweng liontin sak panunggalanipun. Bondo titipan suatu saat nanti akan diambil oleh Gusti Allah. Sakniki kula panjenengan nggadahi griya, nggadahi mobil, pabrik, toko, sawah, ladang, nasabah enten bank. Panjenengan saged mengakui kuwi wekku, kuwi nggonaku, mergane jenengan tesih urip. Sesuk jenengan napun sedo, hak miliknya sudah menjadi hak milik ahli waris. Pitados boten? Dateng ganti pindah dateng garwane jenengan, putra putrine jenengan. Sami ingkang kula alami ya iya. Bojo kula mboten enten omah. Kula ki omahe 4 Bu ngantian. Tuku perumahan loro ngantian, tuku sawah kula. Wis kok balah piye to? Alhamdulillah ngono kok balah. Gara-gara dolanan jamu herbal nika terus saged kalih bojo sok kelompok-kelompok, ayo Dik, ki omahe siji-siji. Kowe nggo aku sok ra wurung ya nggo anake dhewe gak gur loro. Kowe siji aku siji, heeh Mas. Lah ndang bojo wis ora ana.
Golek nek emang ana ning gua. Bar niku ora ana ndang gage-gage. Ah niku berarti bondo titipan suatu saat dijaluk nggih napa nggih? Jaluk kabeh. Ki nggo putuku. Iki pite sing ana soritan tak go ngidul arep nggo pit-pitan putuku. Oh nggih, monggo. Nduk, apa kowe nak prai bar mondok kan enten kidul kabeh. Saiki mboten enten ler, soalnya kula enten ler ijen terus. Ngalor-ngalor bronjuk jajan karo bayaran pesantren. Pak, bayaran ya saya tak tahan. Kowe kok apa arep pit-pitan nduk ora kok, Pak. Aku pleh dolanan HP ya. Oh, berarti ora pit-pitan. Berarti pancen kabeh dikelompok enten kidul, mboten apa-apa. Lah niku bondo titipan suatu saat nanti akan diambil. Kita dos mboten? Nyawa gaduhan, nyawa ya badhe diambil. Dijaluk mergane kula panjenengan gur dititipi neraka kalih nyawa dadi siji. Jenengan dihormati, jenengan dipundi-pundi, mergane jenengan isih gegandengan karo nyawa. Sok nak nyawane jenengan lepas. Ora enek nyawane sewengi lho jenengan ora wani ngancani bojone jenengan. Nah jenengan pun sedo garwane jenengan sedo sewengi wani mboten ngancani mayit. Ora wani. Tangga teparo klumpukke wacake yasin, wacake tahlil, enek tintire dikeki kopi. Padahal mbiyen gaene ora tau ngopi, saiki mendang wis mati disebari bubuk kopi. Nyopakmu kowe mbiyen ora tau ngopi, saiki tak kei kopi. Nanti ambune mambu kopi. Mboten napa-napa. Harta yang kita miliki ketika kula panjenengan sedo napa ngendikane iki jenazah dinepke apa diteruske? Oh ning omahe dhewe kok nginep. Nggih to, Bu? Oh ngono omahe dhewe kok diarani nginep sebab kita menjadi orang asing sudah. Lah itulah pramila nyawa gaduhan, bondo titipan, pangkat derajat sampiran. Panjenengan sakniki ingkang macak dados Pak RT suatu saat nanti akan digantikan oleh orang lain. Gitu. Panjenengan sakniki dados tokoh agama, imam masjid, suatu saat nanti panjenengan ugi badhe dilengser digantikan oleh orang lain. Semua akan ganti Bapak Ibu. Itu nedahaken bilih bondo titipan nyawa gaduhan pangkat derajat sampiran. Le niku pun paham nggih? Mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo. Mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo. Ngelingono yen wis melarat rina wengi namung sambat. Ngelingono yen wis melarat rina wengi namung sambat. Selawat. Sholatullah salam mumpung sugih bondo dadi wong kang lomo. Alhamdulillah Bapak Ibu 40 menit. Nggih, engko nasine ndang didalke soalnya ya 40 menit. Ya Muhammad wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Muhammad kowe ngamalo sak gelemmu, kowe tumindako sak karepmu. Tapi ingatlah semua akan dimintai pertanggungan jawab. Akan dimintai apa Bu? Pertanggungan jawab. Setiap kita adalah pemimpin dan setiap pemimpin
akan dimintai pertanggungan jawabnya masing-masing. Sebagai seorang ayah, dia memimpin keluarganipun, akan dimintai pertanggungan jawabipun. Sebagai seorang ibu, dia memimpin putra putrinipun, dididik agama apa ora, dilingke wayahe TPA, wayahe salat kon TPA apa ora. Mriki enten TPA, Bu? Enten. Lah niku nak wayah mantuk sekolah putrane putune dilingke lengger. Anakku putuku cah bagus cah ayu galo. Masjid dul kono wis diceluk TPA galo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada teman-teman yang mau TPA, ngoten niku to, Bu. Putune putrane dilingke. Le, halo. Langgar kidul kono, masjid kidul kono wis kono ndang TPA. HP-ne disalahke, kono ndang adus ndang dandan. Nyah tak sangoni, lu jajan. Lah ngoten niku. Panjenengan kudu greteh. Greteh ndidik ngelingke putra-putri panjenengan supados purun sinau agama. Purun apa? Sinau agama, sebab kula panjenengan pun sibuk nyambut gawe nganti ora kober nggretahi ngajine para putra. Nggih napa nggih? Wis sibuk nyambut gawe, sosok anak takok PR malah jenengan uring-uring kok. Bu, iki PR. Ngerti ora? Aku lagi mulai kerja kesel jadi tekok tau tekok Mbak Yumu kono. Oh, malah disentak. Piye ta iki? Wong anake takok kok malah disengeni lah. Awit saking menika monggo panjenengan pasrahaken dateng para ustadz ustazah, nak perlu les ya dileske, syukur bagi di pondok pesantren ke, supados putra putri kula panjenengan belajar mandiri berdikari. Sami kula ya ngono, kula neng omah ngajari genduk almarhum ibune mbiyen malah dadi padu kok, Bu. Ngene lho, Nduk. Ora, Bu. Aku mbiyen diajari Pak Guru ngene. Ora, nyok tak warai rumes sing ringkes iki ngene. Ora ngono kuwi lho, ngeyel. Tetep manut karo gurune. Lah akhirnya wis ngene wae. Sesuk lulus MI pondok ke wae. Wah, wis. Pondok ke mulih-mulih pinter dhewe. Lah, sing penting diragati, ditirakati. Pripun, Bu? Nah, ditirakati nggih. Kula panjenengan supados kersa nirakati putra putrine dhewe. Nggih to? Kersa napa? Tirakat. Tirakat niku saking tembung thariqah, thariq dalan. Golek dalan yang bener. Mula wiwit cul cilik putrane nak pun manjing akhil balik. Wis haid, wis men, wis tetak, lengger ayo. Kaya mbahmu biyen yo. Tak tuntun poso Senin Kemis. Ngoten niku, Bu, dikulinake. Monggo alhamdulillah. Jikalau keluarga Anda sampai sekarang masih membiasakan puasa-puasa sunnah, Masya Allah, kula nderek remen. Ayo do poso Senin Kemis. Biyen pakmu mbokmu yo ngene iki poso Senin Kemis. Terus kersa salat dalu, salat tahajud nggih, Bu nggih. Ibu-ibu nak wayah dalu ra nggih nglilir to, Bu? Bu, ten wingi nak wayah dalu ra nggih nglilir. Napa meleh niki wayah adem-ademan ngeten iki. Biasane krasa beseren, nggih to nglilir. Napa? Uya. Nglilir saged bar niku jenengan wudu salat tahajud, salat hajat. Ngoten nggih, Bu nggih. Ditirakati diriyadhoi zikir lan sulo jangan tilali. Zikir lan sulo jangan tilali. Selawat ya Rasul.
Bapak Ibu hadirin jamaah sadranan rahimakumullah, makaten menggah khotbah ingkang saged kula aturaken, menggah kesimpulanipun monggo kita sareng-sareng sekeluarga kita tingkataken iman amal takwa kula panjenengan dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi wulan ngajeng kula panjenengan saged memasuki wulan suci Ramadan, saged sareng-sareng nindakaken amal ibadah kanthi lancar sae wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Saking kula cekap semanten Bapak Ibu pun 50 menit Bapak Ibu kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti wong urip pancene yo abot mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallah fathun qarib, fastabiqul khairat. Wa akhiru da'wana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu ingkang kula hormati, bilih ngaji menika dados obor lan dados pepadang wonten ing sakjroning manah lan ati, ugi saged kangge sangu bekal kula panjenengan benjang nalikanipun titi wancinipun dipun timbali dening Gusti. Awit saking menika sumangga kita sregep anggenipun ngaos kelawan ngaji. Monggo ibu-ibu sregep nggih.